isih satata nggonmu lenggah. Dimas, ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsane mun Kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu. Nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku. Nanging pancen niatku mung mergo kepengin sowan karo guruku Bapa Durna. Bubar kuwi ora nate sowan ning Sukalima tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Heeh. Kertas iso dadi dhuwit. Aja kuwatir, aku bisa. Apa kowe butuh? Aji supaya iso ketrima uripmu. Dudu sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora perkara menungsane sing menehi nanging mergo nggonku manembah marang panguwasaning Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babakan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku yang bakal